Ora iso apik karo elek kok menang elek. Ya menang apik no. Menang elek. Kowe karo Jok Litik gandeng ndi? Kan Jok Litik. Lah iya jeneng menang Jok Litik. Iki ora perkara rupa, Pak, tapi perkara karakter, perkara sifat. Perkara sifat apa perkara apik? Saiki jangan sop enak. Nggih. Sak baskom. Nggih. Mbok wae telek sak sendok. Ya ora? Nggih. Kuwi sing mbok omongne telek rasa jangan asem apa jangan sop rasa telek? Ya telek rasa Sik, jangan. sik. Jangane sepiro? Sak baskom. Dikeki Telek sak sendok. Niku lek ora jenengan krasa nastani. paling kuwi disugune wong paling ya ora ngambu lek telek. Kita kulino sampean mangan telek. Lek Kok ora sabas. kok tau ngicipi sampean. Lek sabas kom iki telek sak sendok paling mangan ade ndak ro. Oh sesuk tak wae telek ning mahku sampean. Wong ya ora ro. Jadi non sewu saiki kowe. intine ngeten Pak Sun. Iya. Sop sak baskom diwe telek. Kuwi umpama paribasane sop rasa telek ning ora mesti lek telek rasa sop. Berarti yang paling unggul apa? Teleke. Teleke. Nah, dadi menungso ya kaya ngono kuwi. Api o 10, elek o 1. Wong sing disan mesti eleke. Ora didelok apike. Nggih, nggih. Marilah kita menjadi manusia yang cerdas, lihatlah kebaikannya jangan melihat keburukannya. Lah iki apik Ngomong bijak. sapa lho? Iki angel ngomong ya anu iki gedine oleh. Aku lho buruknya. Suarane Jok Lutuk apik biasane iki gembret. Oh. Niki mpan nggawa papan kok, Mo. Maksudnya jam-jaman. Nggih, kula nggih dalu niki sesuai kalian nangen-nangenipun Mas kula. Mboten wah, mboten lat saben wonten pahargyan wonten gisian selalu nganti Mas kula Jok Lutuk. Oh, dadi gesian iki anggere ning wayang Jok Lutuk. Alhamdulillahipun ngoten. Kok ndak isin lho, aku ki isin lho sakniki. Lah napa to, Mas Sun? Kaya ora di penggawean. Loh. Kok mboten ndek kepenggawean pripun? Lah ya mong nglowak-nglewek ngono to? Nggih. Tung, etan, glegok. Nggih. Jok Litik, Jok Lutuk. Leres. Kacangan tung, Jok Litik, Jok Lutuk. Leres. Aku ki isin. Loh, lah kok panjenengan isin Kaya bapun Bapak? pengangguran to. Loh, Esuk turu kudune wong ki nek awar nyambut gawe. Manjing apa piye ngono. Ngomong ngelawak. sampean ki ya kudune kreatif. Soale bengi iki sing diderekke iki dalang kondang tenan lho. Sing isin iki kudune masun. Lah ngopo? Tanggapane larang mosok gaya rok pring ngapus ning dhuwur ki apa ya. Piye. Piye kuwi? Kok Piye gaya bahasamu piye? piye? Gaya iki Bahasamu piye njajal? maksudnya gayore piye? Gayore ngopo? Gaya iki mbok sing megah ngono ukir-ukiran. Lho, Apa larang iramu dinyang angel. Gaya rok pring ngapus iki lho. kuwi Ben ketok mending tutupi ngene iki, bila ketok. Aku lho kok mburi ketok iki lho mburi pring tok ngono kuwi. ayo ora sundul dipasang gayor kok. Wong ki ya Ndul apale yo wis kadol kuwi ketoke. Lho, ora maidul. kowe urung-urung kok wis Ning maidul kene karo iki aku. papan panggonane seni budaya sing aji ki ya ning kene iki. Arep ngomong kepiye-piye Masun ki ya pinunjul. Wiwit taun pira jajali? Ora ana sate. Lho, ora nek sate rasamu enek gule. Ora ana sate ki ora ana enteke, nggih. Jajali. Nyatane ya sik lenggah iso ngasta dalang berarti Oh, ya lah ngono kuwi. misuwur tenan. Iso nggawa kowe. Nah, ngono lho. Ya Iki Aming kok mbok matur suwun karo aku, kowe tau nggak jajan aku. sak pringe mbok paido rumangsamu. dalang langsung ke Jadi dalang apa bakul elektronik Apa? ngarep kok dudulan tok ya ngono. Iki jenenge kreatif ngeten iki, Mas Ludu. Ya, ya. Masyarakat itu sudah bangga mempunyai satu Ya, ya. tokoh seniman yang berkualitas dan berkuantitas. Iya lho. Sapa sing ora pirsa karo Masun Gondrong jajali? Ya ora aku. Lah kene uripmu karo uripku gumantung saka Masun Gondrong. Ya ora iso ya, malah sing nanggap ngono. Loh, Kok iso? Lah lek padha nganggur ora sing nanggap ning omah padha merongose. Kok malut masun ki lho masamu piye? ya arepe mrongos ora kuwi budidaya. Lah iya, berarti kan ya malut sing nanggap, kaya gesian ngene iki nanggap, masun Wahyu nek sampean iki karo ning aku. aku. Ya ora. Wahyu mungkin neng aku terus netes neng kowe. Nah kuwi lho. Wahyune jenengan ki ya sing nanggap. Sama ndek wahyu, nek ana sing ngersakne, ayo. Wahyu ya adae sing nanggap sing nekani duit. Wahyu ya ada dul ngono. Lah Oh, ya, kowe ketetesan wahyuku dadi Nah. tas ter kowe. Mau mbok tetesi. Tetesamu gilani. Kowe Kok iki iso gila iki lho. aku ki lehku nglenggahke Masun wae Lho, wiwit. mbok lenggahne apa maksud ki lara piye ra iso linggo dhewe. Ora kok perkara lara. Sawape para-para Iya, seniman iya. sing wis dilenggahke Iya, senior. iya. Sawape para-para pejabat Iya, iya. sing wis ditresnani karo masyarakat. Iya.
sawape para yai sing wis ngrangkul para santri. Alhamdulillah iya. Iki berarti lah nggawa sawab. Nggawa Gitu. sawab. Saya ngerti enek wakil rakyat. Iya iya. Iki sapa Contone ngerti? saiki contoh. Nggih. Angger aku mayang wakil rakyat rawuh. Iya niki. Iya iya no biyen sampean tim sukses kok biyen kok. Kok tim sukses piye rumangsamu? Lho biyen tim sukses sih. Walaupun sing dicalon iki ra dadi, time kudu sukses. Mulane sugih dhewe Dek. Rumangsamu apa Masun ki geleman piyayine ki jujur transparan tidak mau. Kuwi sak rohmu. Lah terus Wong iki ngene lho tak critani ya. Apa? Wong pejabat kuwi, apa kuwi mulai saka bawah ya, apa kuwi lurah, nggih. apa kuwi camat, apa Nggih. bupati. Leres. Anggere kerep nanggap wayang, kuwi ditresnani rakyat turta slamet. Kuwi omongane seniman ngono kuwi. Lho. Piye to? Wis to. Menyangkali nyaki ngotimba wae magrib. Saiki sapa sing nanggap awake dhewe ora slamet? Ora ning to. Loh, nyatane enten ngen kula kelurahan ki ya ora tau nanggap apa-apa, nyatane ya selamat. Ayo. Sapa kuwi? Loh, kelurahan kula. Nggih napa mboten? Ora tau nanggap wayang. Mboten tau nanggap wayang, ya ora tau nanggap apa-apa. Nyatane ya selamat. Diganti jeneng ya moh. Wah. Kuwi lurahmu desane ngendi to? Loh, Tulumpu lho. Nyatane ya selamat, diganti Yanto ya moh. Ora slamet lho kae wong kae. Loh selamat kok. Kowe ora roh lek ora slamet. Kae selamat. Kae dudu slamet. Domong yo ngengkel sampean. Jenenge Paijan. Lah, Ora jenengku tumpu seneng ini. ora roh lho ngengkel. Oh, yetingne ya. Wong Kowe iki mbok anak manut wong tuwa nyapa to? nyapa jane iki? Iki wondene ibarat sampean kuwi anak kono wong tuwa. Ngono lho. Lah wong tuane kaya ngene iki Tik. malah Aja kok tua-tuane tau geding aku. Loh, Mas ngono lho. Mboten maksud kok lo. emas ya. Kok dadak nyeluk emas wong kulite wis nglongkop kaya ngono. Apa sing lho? Mas, menungso ki pipi Hei, sing longkop apa? kulit. Kulit wis kaya kaos tangan lho. Dadak. Ayo, Apa? segidut kaya ngono kuwi. Segitu. Iki lek kamosane padha. Masun, tak wongi. Rambut putih tak wongi. bakale mule. Tak omongi to. Piye? Iki ning gesian ki bolak-balik awake. Terus Ya ora? nggih. Sing biasane awake dhewe ngetutne dalang liyane dan alhamdulillah bengi iki Masun iso ngasta. Iki nduduh ning gesian karo Masun ki wis nyawiji dadi siji. Alhamdulillah. Ya ora? Oke, oke. Apa meneh kerawan beliaunya Bapak Dewan Provinsi ya enek Pak Guntur ya enek Pak Nur Hadi. Ini menunjukkan bahwasanya Gesian itu menjadi sorotan dari pemerintah pusat, dari Dewan-Dewan pusat, dari Dewan-Dewan provinsi. Insya Allah apa sing dadi gawe ning Gesian iki kemungkinan besar desa kene akan menjadi desa sing gemah ripah lo jinawi ora bakal kekurangan sandang pangan tuing papan. Tepuk tangan kagem gisian. Lho. Wong nggih. ngene iki lho. Ya iso omong. Lho nggih lho Bos. Gesian ngeten iki lho. Dewan-dewan provinsi rawuh sedaya ngeten iki. Nuwun sewu lho Pak. Iki ora gemen-gemen. Sik. Iya, Nek mungkin. awakmu sering ditimbali rene sik Loh. eling ra? Mbah Lurah sing dijajal. Balurah Gesian to? Iya. Balurah Gesian to? Nggih. Lek Pak Guntur menika, iki Pak Leres. Dewan Provinsi. Iya, iya, Iki iya. karo aku wis ngene. Betul. Pak Guntur Pak Hono karo ngene. Kuwi ning dindinggon mobile wirat ambulane iki. Ya ora? Lah panjen yo Loh, inventaris iya. kok inventaris. Itu mementingkan kesehatan masyarakat. Betul, betul. Uang ki sing penting sehat sik, Pak. Lek wis sehat, bergas nyambut gawe golek duit penak. Alhamdulillah. Itu yang menjadi prioritas, yang menjadi misi dan visinya Pak Guntur kaya ngono kuwi. Amin amin. Pak Guntur lenggah. Pak Guntur lenggah Iya, iki iya, Pak iya. Dewan. Betul betul. Ya, Bra. betul. Nggih nggih. Eh, sapa neh? Mbah Lurah ingkang pundi? Iki Balurah kuwi, Balurah. Balurah Gesian menika. Iya. Pak Camat yo nek Pak Camat. Baca Mas. Camat jelas. Rawuh. Ngono. Mbah Lho. Lurah. Sing tak rawuh Pak Bupati. Loh, Pak ora teko Pak Bupati. Iki ora beres kok sampean iki. Bupati teko ya sak pulisine no kuwi. Aja ngono kuwi. Piye aku lek kumuni yo. Pak jujur. Bupati isik dinas luar kota. Kapan mulai ini? Loh. Jenengane pripun to? Isik dipanggil Sawap kuwi lho sing dari elek. kepemerintahan Sing elek pusat. sawap. Lah nyapa aku lho? Mergo kowe ditanggap Loh. Sing kerep ditanggap sampean iki lho. bareng-bareng kowe transmigrasi. Sing ditanggap sampean kuwi mbiyen iki. Ayo ora? Kudune sampean ki melu kecekel sampean iki. Piye lho iki aku dicekel. Iya lho. Aku iki terus Untung-untungan sampean sik iso dalang ngene iki. Cara aku dadi petugas KPK tak cekel sampean. aku iki mek gathukne calon ngene lho ben dadi siji. Sampean ngengkel. Sing ketok sik siji tok Mas Luduk. Sing ketok sik siji tok ki. Sing loro lho ketoke. Sing urung aku ya. Bangsane. Wis aja dilembuk kuwi. Gak boleh. Rumah sam Gak boleh. ndak boleh nyapo. Loh.
Ini lho Pak, menungso ki Sing yo. sing ndak boleh ki apa? Aduh Yung. Kapok rasakno wong kedutan. Kowe omong ndak boleh apa? Aja ngrembug ngono kuwi Pak. Menungso Ngomong apa? apa to sing tak omong ngono lho. Lho sing tak omong iki lho apa kok ora Lah iki? ya apa? Lho, Ngeten lho, lah Mas. sing kok larang ki lho apa? Tegese wong ki aja ndelok eleke ning deloken apike. Lho, sing ndelok eleke sapa? Lho, tegese ngeten kowe nuturi kula iki. Lho. Kowe Kok aku lho. ngekel sampean ki. Aku ndelok eleke sapa? Elekku lho. Lho lah, kok kowe Sampean ndelok elekku, aku ndelok Lah elek lek ngono sampean. kowe jenenge ngakoni sawapmu ki elek. Lah nggih ngono lho, elekku dhewe rasa elek wong. Lah iya bener ngono. Paribasane Wonge sing apik ngrumangsani. Saiki tak tekoni. Apik karo elek ki menang ndi? Ayo. Apik karo elek menang elek. Kok iso? Yo Ayo. ora mesti. Kok iso? Lah kok Ora, jawaban kudu pasti. Lah yo, Dadi dalange kudu pinter. menang apik. Ora iso. komitmen, konsisten. Ayo. Ku piye jawabe? Ora ngerti iki golek pangan dhewe-dhewe kok iso. Ayo. Urusan Menang elek. Kok iso elek napa? Heh, Apa alasannya jenengan kok muni elek? maksudnya kuping ku rada budek kowe lek Saya omong- sih saya kopokan ada lagi ya. Ya ampun kowe lek ngomong aja nutupi salon kae rada rene. Apik karo elek menang pundi? Ah, piye? Apik karo elek menang pundi? Ha. Menang elek. Kok iso? Kok ya iso no? Alasannya napa? Wes ora usah diterangne ya. Lu kudu diterangne no. Ada penjelasan. Nyapa teh kok legi mergo akeh gulane kan berarti ada penjelasannya. Kowe mbiyen kan semayanan karo aku. Alasannya napa? Aku Apik karo elek ku lho apa alasane? Kok ndi ya, Mas? kowe kan semayanan karo aku. Saya tekok apa sih? Sik Paham ora jenengan? rungokno Paham ora? rungokno Aja dawa-dawa. rungokno ndeng. Aku kowe kan lunga karo aku. Nggih. Bojomu telepon. Nggih. Kowe karo Purel Kediri. Nyapa to kok mulai kene iki? Lah iya to. Nyaw iki syuting ngene bojoku delok lho. Iki streaming lho. Lah iya to. Terus kowe muni ngene, Mas engko lek dibel bojoku omong ngono anu. Lah Ngono kowe karo aku main ketoprak ning lho apa? ketoprak Kediri. Aku marani kae ya pesenamu asine ya. Lah terus kuwi kan berarti kan api elek berarti. Wis reh niku. Aku elek kan Wong ki ngapusi apik. demi kebaikan. Apik karo elek lek jenengan ngomong menang apik, ning sejatine iki malah menang elek. Pripun lentre pripun? Lembre kaya ngene. Ora iso api karo elek kok menang elek. Ya menang apik no. Menang elek. Kowe karo Joklitik gandeng ndi? Film jok lidik. Lah iya jeneng menang Joklitik. Iki ora perkara rupa, Pak, tapi perkara karakter, perkara sifat. Perkara sifat apa perkara apik? Saiki jangan sop enak. Nggih, Sak baskom. nggih, Mbok wae telek sak sendok. Ya ora? nggih. Kuwi sing mbok omongne telek rasa jangan asem apa jangan sop rasa telek? Yo telek rasa Sik, jangan. sik. Jangane sepiro? Sak baskom. Dikeki Telek sak sendok. Niku lek ora jenengan kroso nastani paling kuwi disugune wong paling ya ora ngambu lek telek. kita kulino sampean mangan telek. Lek Kok ora sabas. kroso tau ngicipi sampean. Lek sabas kom iki telek sak sendok paling mangan ade ndak ro. Oh sesuk tak wae telek ning mahku sampean. Wong ya ora ro. Jadi non sewu saiki kowe. intine ngeten Pak Sun. Iya. Sop sak baskom diwe telek. Kuwi umpama paribasane sop rasa telek ning ora mesti lek telek rasa sop. Sop. Berarti yang paling unggul apa? Telek. Teleke. Nah, dadi menungso ya kaya ngono kuwi, api o 10, elek o 1. Wong sing disan mesti eleke. Ora didelok apike. Nggih, nggih. Marilah kita menjadi manusia yang cerdas, lihatlah kebaikannya jangan melihat keburukannya. Lah iki apik Ngomong bijak. sapa lho? Iki angel ngomong anu iki gedine oleh. Aku lho buruknya apa? Iki lho kabeh wong lho, Bos. Sik, Rene, kowe ngomongi sapa? Ya ngomongi wong-wong lho. Iki mang diomongne pertama apa temane? Lah ya mbuh. Sing wong lunga to, Lah ya. wong terang migrasi to. Nggih. Aku apa ngomongne eleke? Alah, mbah Sun Sun lah wis malam. Oh sik to kowe aja emosi, ngene lho tak luruske. Tujuane maksud Iki ngomongnya bersih desa lho, bersih desa gesian lho. Sing Lah ngomongnya- iki bersih desa. Nah, ngeten. Ngono lho. bersih desa karo peresmian koperasi merah putih. Lho, kok operasi merah putih? Oh, duduk ya? Duduk ngawur ae kok iso. Bersih desa. Bersih desa. Ngono. Ngono lho. Ngono, kowe lek karo aku mesti kalah mergo aku ora tau kalah. Lho. Iya, ora tau kalah, ora tau main kok. Sik, Pak. Ngeten lho. Kowe menangmu karo wong sing tau kalah to. Giting raus, anu ya, aja dijawong ya, giting nyawu. Kok sik to. Bocah, awake dhewe wong nom ki ya kudu iso piye ngrogoh penggali sing sepuh. Bisa ngomong rodok pinter ndak iso kuwi. Lho. Wong iso dadi wadah. Nah, kuwi lho. Mas Sun. Wonge aja golek bener ning rebutan salah. Nah,
Masun ki kaya banyu diwadahi ngendi wae apik. Aku ngono kuwi. Kowe piye? Masun ki kaya banyu diwadahi apa wae kenek. Uyuh yang terlecek nggon. Kowe ra sembrono omonganmu lho. Jane. Pangapunten Masun. Nah, menika balura gesian. Nah, Menika balura gesian menika. abang ngene yo mantu kok iso. Basaman pakel, sendal basaman pakel. Menika nggih. Ini menunjukkan bahwasanya berbineka tunggal ika. Pak Dewan Guntur dari Provinsi Lenggah. Mbah Lurah nggih lenggah. Mbah Camat nggih lenggah. Kalih Ibu Duduk sama tinggi, duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Nah, iki salah to. Ini yang bisa dinamakan berbineka tunggal ika. Menungso urip ning alam donya ki contonan manuk, Pak. Kok mbok kon nyontoh manuk nek iki contone ngopo? kowe iki lho ilmu kok ngendi kok contone manuk iki lho. Sik jelaske kae. Jelasne manuk piye. Filosofi itu dari berbagai apapun itu bisa dijadikan filosofi. Wong saiki lho manuk kuwi lho wong ning sawah lho bingung gusah manuk nganti gawe boneka nggih manuk, nggih nggunakake manuk disendali ngono kae kok. Tegese filosofine, Pak. Pak Sun, filosofine. Jadi sing kula omongne Indonesia itu harus berbineka tunggal ika dan ini sudah terbukti bahwasanya Gesian ini menjadi barometer desa yang berbineka tunggal ika. Berbeda-beda tetap satu jua. Manuk menika nun sewu, awake dhewe nyontoh manuk emprit. Manuk emprit ini ada dua. Emprit kaji karo emprit gereja. Emprit gereja kayak moro ning nggone masjid ora diusir, emprit kaji ke sok kala mentok ning nggone gereja ya ora diusir. Ki nun sewu lho. Kuwi S5. S5. S5 apa? S5 menika apa? Ayo. Lah ya apa? Apa iki? Sapa, Sapa, sopan, santun, Salam. salam, sejahtera, sakit. sakit ya, sing loro ya awakmu, sing loro ya awakmu. Ya, dik. Lah kowe Iki rasa ge sakit. Lah kowe pikiranmu kurang cerdik udah kurang matek ngono lho. Lah ya tek lima lho. Dadi insyaallah Gesian ngeten iki, Pak. Ora beda-bedane. Walaupun berbeda agama, berbeda suku, berbeda ras dan berbeda profesi dan berbeda penghasilan, tapi tetap bersatu padu untuk menjunjung tinggi harkat martabat Siji desa metu Gesian. saka gereja. Loh nggih lho, Pak. Siji metu saka masjid. Baiknya kita menyapa. Menyapa. Saking pundi, Mas? Gesian ngeten niku, Pak Sun. Nggih ta mboten? Saben teko. Pejabatnya ibu pun ketok. Gini mboten? Pak Dewan Provinsi nggih lenggah, Pak Pelurah nggih lenggah, Mbah Camat kali Pak menika Pak Sekcam menika nggih rawuh, kali Pak Sapa? Juru Kunci menika. Juru kunci matamu kuwi. Oh, nyapo nggih juru kunci barang yo. Pak Carik menika nggih rawuh. Nah, Lah, ngono. ini sinergi antara pemerintah daerah dengan pemerintah provinsi, Pak. Identik dengan tradisi. Tradisional. Dan ini yang selalu dijunjung harkat martabat budaya Indonesia. Nyapo kok selalu mengutamakan dengan baju-baju Jawa. Dan baju Jawa. Klambi Jawa menika nun sewu. Awake dhewe iki rasa ngomong maneka warna itu sudah menunjukkan bahwasanya identitas beliau itu sudah dipakai, Pak. Loh, Lambi apa? Klambi menika lho, Pak. Aku Ageman. Iki saya kopon lho dalang iki. Sabar, ngenut wong tuwa ki sabar. Ngadegmu pas kontrol sing ning nggonku dadi suaramu uwek-uwek. Kowe suaramu dhewe ora apik dadak nutupi salon. Identitas baju itu menunjukkan bahwasanya karakter beliau itu sudah ditanamkan, Pak. Pak Sun Gondrong. Heeh. Lho nun sewu. Contone, sapa? Mbah Camat. Mbah Camat nggih klambi batik. Kuwi insyaallah Mbah Camat ora gelem nampa batik senajan tok setitik. Jadi beliaunya itu selalu menanamkan jiwa kejujuran, transparan demi kesejahteraan warga masyarakat Pakel secara khusus, secara umum warga masyarakat Tulungagung. Ape. Loh, niki realita loh, Pak. Mergo ning ning Loh, mergo ning nggih. arepe Pak Camat. Lah nyapa to sing nampa dhewe iki tak lem ngene lho seneng ae. Iki nemben Pak Sun. Oh. Batik iki ra gelem nampa senajan to setitik. Jadi beliaunya itu apa yang menjadi program pemerintah daerah, pemerintah pusat itu selalu diprioritaskan untuk rakyat. Loh. Koperasi ya untuk rakyat, MBG ya untuk rakyat. Yo. Ngeten. Mbah Lurahe sederhana. Sederhana Mbah Lurah. Mbah Lurah gawe klambi Mbah Lurah, yo me ageman abu-abu. Abu-abu ki saka tembung amanah yang diemban sebagai lurah insyaallah akan dilaksanakan dengan baik dan benar. Lho kuwi lho. Bu ki saka tembung B ki berbudi bawa laksana. Iya. Beliaunya sudah terlihat karakternya berbudi bawa laksana. Andap asor belum cecek karo masyarakat. Insyaallah pejabat dekat dengan masyarakat, yen pejabat dekat dengan masyarakat insyaallah masyarakat akan Kelambi kuning. Ora enek kuning. Ki saka tembung usaha. Usaha untuk mensejahterakan warga masyarakat Gesian ini yang menjadi prioritas. Alhamdulillah. Mas Guntur agemane petak.
Putih. Pusaraning praja ning provinsi. Pusaraning praja ning provinsi insyaallah akan turun dari desa ke desa. Tilik warga, tilik masyarakat. Tilik masyarakat. Getihe putih. Ya lah. Oke. Teh, Lah ya putih getihe putih. teh ki insyaallah batih. Batih ki dulur. Batih dulur. Dulur. Tadi beliaunya tidak akan membedakan di sana, di kadang, di wong liya, di Batih, masyarakat. batih. Semuanya akan menjadi saudaranya beliau. Jadi apa yang menjadi kepentingannya insya Allah akan diutamakan. Alhamdulillah niki lho Pak, niki lho. Ngene lho Bos, kalem-kalem ngene iki. Panitiane lurik. Lurik ki insya Allah lurik ki lurus ora gelem lirak-lirik. Ya lah. Oh iya, Lurik panitia ki ya. lurus ora gelem lirak-lirik. PPP. Tegese dadi panitia sik. Lurek apa? Lurus ora gelem lirak-lirik. Tegese lurus dalam melangkah, lurus dalam mengemban amanah. Insya Allah ora gelem lirak-lirik, anggaran turah ya tetap dikembalikan ning Lah desa. kupang nyethuk blantar jiki lho, klambine lurek. Ngono. Anu omong kamu kok ndi ya. Kuwi lah pekat to kok iso. Kok identik pakai blangkon? Blangkon ki blang-bleng bakal kelakon. Niki lho, Apa yang menjadi aspirasi masyarakat akan ditampung dan insya Allah kedepannya akan terrealisasi. Blangkone blang-bleng Bakal kelakon. Mana Mas Sun? Ngene lho sing beskap. Beskap ki besarkan hatimu. Weh. Wong iku kudu duwe jiwa sabar. Wong sabar bakal subur, wong ora sabar mlebu kubur. Innallaha ma'asabirin. Centeng. Centeng. Centeng iki. Centeng iki lho. Cen ki saka tembung cen. Centeng. Cen ki saka tembung cendelo. Cendilo. Cendelone awake dhewe sebagai ventilasi itu insya Allah akan membawa Ting. kesehatan. Ting ki penting. Ngono lho. Jog tengah-tengah sak dilat ngene. Ya lho ngono iki. Enek centeng jur, enek iki apa jenenge? Udel. Udel dasmu kuwi. Dudu timang. Timang. Tiki ngati-ngati. Timang ti. Tiki ngati-ngati. Ti yo kowe ngawut justru iki. Apa? Ti kok ngati-ngati iki lho. Lah apa? Ti bakul rujak lho kok. Iya. Jenengan iki serius, jenengan ora tau serius kok Mas. Marai gayane pring apus ya. Jare Loh, mange apa mange iki lho? timang ki titine tak turunke mangkat. Nah. Ben ora lali iki lho. Kuwi lho, sing Dadi kowe bener. aja padha karo aku. Lah kowe padha ta aku. Kudune sampean isin lho. Sabuk timangmu leh nyolong nang nggonku paling kowe. Dagelan ngene sampean kuliah isin sampean niku. Ngono. Apa ki jare? Jar ki saka tembung jare. Wong ki aja sok nggugu jarene wong ning yen awakmu ora ngerti buktine dhewe. Lho. Dadi bukan mulutmu harimaumu. Tapi jarimu harimau. Nah niki lho. Lho, Bos, iki jelas iki. Jare parang. Sesuk nah. Loh, kok sesuk nek iki ngopo to? Kan parang to. Lha iki usane karo gisian kok. Parang ki saka tembung insyaallah gesian bakal pinaringan berkah barokah saking Kang Pangeran Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Lho, gesian ngene Halo. iki, Pak. Enek Di. bocah kae. Di. Wah, lho pauti men cak ya. Bocah ki nek kopen ngono kuwi, ngono lho. Kuwi jenenge kopen. Ngene nduk. Ngono lho. Aku iki. Loh, niki jenengan gandengane Mas Luduk to? Napa? Oh iya, aku doa karo Mas kowe. Luduk. Iya no. Lho Iki iki karo aku. Ini nanti kalau karo aku, ini nanti akan merubah keturunan. Loh, merubah keturunan piye coba? Loh, lek anake bocah-bocah iki sampean umum. Iya. Putih ya mek putih tok, ireng ya mek ireng tok. Terus? Tapi lek iki sampean iki putih aku ireng, iki duwe anak kaya ula weling. Dadi sampean iki Kuwi sing nomor loro ndase kaya sekak kuwi malahan. Mangsamu. ya. Putih men lho. Ambak bojomu ki disuntik putih ben rada ayu. Lek iki tak suntik putih lah kok sing putih mek matane tok. Dadi ireng ilang. Ngawur kok iso. Pangapunten Mas Sun. Mula sing digoleki Mas Sun ki ngene iki. Iya. Nyapa kok bocah wedok sinden-sinden ini. Mikir jauh kene ndak? Nah, kene. Nah, ngono. Oh aja. Aja nang kono nduk mriki ya dipegang ngene. Nah, ngono. Soale bahaya. Mare anu Mas. Mas Luduk mboten ngerti kok. Kriteriane mboten ngerti. takonono jenenge sapa? Asam lho. Mripatmu kok kucing angguran. Kowe iki bocah Gen Z iki yo ngene iki. Milenial wae. Ambok bojomu kae tetesi beling ben apik. Cak sinden saiki rata glewu. Lah nggih. Glowing kok glewu. Apa? Glowing. Glowing kok. Glowing kok glewu iki MC kene. Aku nek glewu. Weh, ra ngerti. Glewu iki kene biar penyiar Sigi TV. Iki glewu. Omonge glewu. Glowing kok iso. Sapa asam nduk? Asmane sapa saya? Rinvi, Om. Sapa, Dok? Rinvi. Pirang in. Loh. Kok pirangin piye to?
Biasanya nek Rinvi selikur in. Kuwi lak TV wah ngawur wae ojo. Dalammu dia mamu dia. Omah. CP. Mboten kula buta lho. Oh. Oleh mbok gawa apa kecot piye Mas Amung. Di dalamnya. Dalamnya sendang. Oh, sendang kono Nggih. dhuwur. Wah, tas sendang ya sing putih kaya ngene ta sendang. Lho, cah sendang niku putih-putih lho. Kono gon susu kok ngawur. Nggih. Priko mandi Kono susu. gon susu ha. Kowe rono yen kepengin Aku tahu main ning sendang kon ngombe to. susu murni. Kon susu murni tak aku nyedot dhewe to. Heeh. Lah kok tak sedot lah kok sapine lanang lho. Lah kok muni neh. Lho, sendange pundi? Lah dia. Tugu. Oh, alah tugu to. Iya Oh, iya iya. tugu. Enjinan Semerap. Udah aku. Tugu. Nggih. Desane? Desane Tugu niku, Mas. Oh. Lapangan Tugu ingkang jenengan. Dalan kep gitu lho. Ya. Tugu. Nggih. Ya iki lho, sing Kayak biyen ngidul. Iya kuwi sing mboke sampean gendake lho. Lho lho ngawur. Kowe kok nekmu pegelok tenanan ki ngopo? Karo aku. Jan aku gumun kok. Kowe Iki njaran iso. iku tak. Reok iso. Oh ngeten. Oh iya, koprol iso. Bocah niki kena dititeni mau. Piye? Niki papunten. Nyapa kok niki sebabe pinter. Bocah wedok ki angger bathuke kok kebak rambut mesti pinter. Lah, Loh. anake jok kluthuke kebak rambut bocah kok senewen. Tuh. Mulane anak. Sabar. Nyapa tok kowe iki? Aku lek perkara dilokne aku ora masalah. Nek lek Sabar. perkara dilokne keluargaku iki harga diri lho, Bos. Ya harga diri Kok harga anakku diri. dilokne. Sabar kowe iki arep nyapa kok iso. Kok anakku rambut tok piye? Lah anakmu iya ora rambut ngono tok. kan rambut tok kene aneh. Lah aku lak ngomong nek bocah wedok bathuke rambuté akeh ki mesti pinter tur cerdas. Ngono lho. Nek anake kluthuk pripun, Mo? Rambutnya ya akeh tapi cair rada sloyo. Lho. Kae turunane bojoku ki sak rai rambut tok. Loh, sebabe, Mas? Turunan diruwo. Kowe yo ngawur kok iso. Rinpi ya. Nggih. Jenengmu angamen to Rinpi. Iki kon jaranan apik. Kon jaranan apa kon apa? Lho kula nderek kok. Barang. Bocah duwe kemampuan Pripun? dhewe kok. Nembang, kok terus Nggih. gini jaranan sampean jaran ngono ya. Oh, ngoten. Iya. Nggih. Ingkang jaran jenengan. Terus sampean. Oh, kula. Sampean sing sekolah apa? Nggih, Kelas tasih. pira, Nduk? Kelas pira, Nduk? SMP. SMP. Nggih. Tenane. Lho nggih. SMP kelas pira? SMP semester Hei, 6. kowe lek arep jaran roke dikapane Niki dibikak mo. dicincing. Nggih dibiak. Dibuka kondur ini, ngene. Ben kaya penari striptis ya. Ya anu gitu. Jale piye? Jale lek nggih jaran piye? Ngeten. Aduh. Oh ya ora. Oh, penak wis enek bukaane le. Dadi kari ngene. Iki ketoke yo mesum kok ketoke. Wah, ya berat. Ya. Arep buka ya dipraktekke ya ngopo kok iso. Sik, Lho cirose nyuwun dipraktekne. Tembang. omong mbok kon jaran. Nggih. Nek jaran wedok no apik. Melayu no ramuni. Lek Lah nek jaran lanang, Aku ndek jalan Melayu to, lha kok mak pok. lah ya malah cilaka kowe. Nyeromoh jogluk. Dagel nyeromoh ta. Seneng Carane iki lho. Ojo lek nyeromoh ora tak jak. Ya ora mesti bocah wong tanggapan karo iki tok. Arek si akeh Endi? sasi urung diomong ya sekluduk kok. Seklidik kok. Ngarek loro. Paling arep golek pasangan siji ora Ora mungkin. Ora mungkin. Wah, aku karo iki biyen ngene yo. Saya itu sama ini sehidup Loh. semati saya sekata. Kabeh wis ganti, aku tetap karo iki. Lah Lan kene sebabnya to? aku arep wayah ning Tamban ora roh. Ora ro no sampean. Ngapa aku ngomong sampean? Kowe ora ngomong iki. Ora no. Omono, Mas. Berarti ki arek kejak jo sentun. Ora Boten. mungkin. Panggah iki. Ngapa sampean? Tresno kok. Ora tresno, mergo sing iso dihapusi mak aku tok kowe iki. Ayo. Lah jarane lho. Nembang. Jarane Langsung jaran wis naon? nggih ndang slerekno nggih unggahno. Lah, iki Terus silakno terus Iki iki. sing jalan. Oh niki kula langsung jaran mo. Angel dalan ki yo. Lagumu sing ana jaranane Oh, jajak. nggih. Tak sawange coba Celi. Nggih. Romo ki pengen ngerti sajroning Lagu karanganku apa? Lagumu ya apa to? Napa mo? Ingkang kula saged mawon mo. Sik to kalau sik kempiten sik. Oh niki. Heeh, kempiten sik jarane. Tuk. Bojomu mbiyen lak penari jaranan tok. Penari jalanan tapi sedino. Kowe jen ora tanggap. Bojoku mbiyen Mulai iki kan kayak talekno kae. Sedo Kowe iki terus Bojoku mbiyen iki penari jalanan ngene tapi sedino langsung mlebu rumah sakit. ora fit awake. Ora fit piye. Lah iki pas peringe lah kok nelusup ning kene tadi. Tak tuyuni. Nyapa dadak nusup niku lho, Mbak. Lah iki jan
Nyeromo. Nyeromo Mas iki nyeromo iki. Nyeromo. Kowe lek nyeromo aja melu. Nyeromo. Sing ngomong ki sapa pancen yo tenan kok Lah iya. Lah kowe ngene ngono mang. Kene. Benakno to, benakno sik. Kowe iki dagelan wis ora oleh nyeromo. Iki mbok piye lek gawe piye iki? Anu diganti aku no bisa lah ya. Lah. Nyambut iso ngono. Tuk. Kuwi nggon lempek iki nggene Margoino. Oke lho. Lho. Wes. Benakno. Nah. Umpama awakmu dadi lah. Talenono iki tok rasa melu. Tak. Lah nyeromoh kowe nyeromoh. Tuk. Bos sekali Kene. bos sekali ngomong numpak. iki. Sekali numpak jaran ki boncengan ngono lho. Porno, kowe aja melu sok ben. Oh alah, coba karek sitok-tok yo gacal. Kowe iki kudune ngethukke iki. Lah ngono arek kok talekne kok mburi. Ngethukke iki kok samping, kok ngarep lak yo saru. Lah, Jaran ki yo. Tik, kowe rasa manu ben iki kowe serani bojomu kowe. ya kita ngengkel ya. Ya, gak enak dhewe karo. Ana opo. Kowe arep nyonto. Sik. Kowe arep nyonto jok lidik ya? Arep nyonto jok lidik. Mangga kleru kowe karo mangga kleru kowe. Iya. Erona kan blak kan. Lho, kowe lho sing tak kongkon. Tak benane pangara bener ngengkel. Kowe anak buahku. Wong Anak buah ora suwi yo yeting nih. lek munalekno aja karo Par loro lho greget nih awak. aku taleni kene kleru. Nyeromoh. Ndase kualik lho ndase. Ndas kualik ndase. Ndase lho kualik. Ya pasang dhewe kan. Numpaki kok mburi. Kowe ra sopan kok. Kowe ra sopan, Numpak jarane kowe ra kok ndi? sopan. Kok pegel-pegel tak ganti daster kok iki susi ya. Kudune ngene lho, kudune. Nduk nyuwun pangapunten ya, Nduk. Nggih. Yen ana lupute lehku nglebokke iki. Tik, wawa ndelok aja kok kowe rasa anu iki lho. Oh, alah kleru neh. Ruang ngono rasa nggedak. Ruang ngono rasa nggedak gelat. Aku kok loro ati to bengi. Aneh. Ini. Yo, nyeromoh bengi. Saya tuweki momongane Ayo. angel. Ini anu gini, kowe meneng ning kono to. Aku tak ning kene. Angel. Anu njaluk tulung, Drong pasangno Drong. Iya. Yo aku yo ora pantes to aku ki beriman. Apa? Beriman. Lah aku bendina ngene Gus Idam kok. Sun Gondro kok beriman. Kok dolanmu iki ning Gus Idam param ning Gus Samsudin lho iki. Kok Opo? beriman. Samsudin Wis enek. Nuwun sewu sik to. Nuwun sewu. Nah, kok menawa enek nyenggol iki dadi ora salah. sek ngono lho. Munggah sek ngono lho. Anu nduk rada bocah. wis. Wong dididik pinter jane. Wong lek Sampeyan ki sing nganu taline cikatan. tali wangsul e. Salah lho om niki. Tali wangsul. Ora nggo dhuwit ra iso mulih. Piye Nduk sing bener piye Nduk? Teng mriki. Oh alah aku ya goblok lah kuwi asine ya. Asli ya bener nek dilokke mah ya bener. Aku ora melu-melu. Domongi wedi nek seneni bojone lho. Tuh lek. Kowe kican. Lah terus lek nyantolke iki kepriye? Jare kon ning kene kuwi. Jarane slempitno ning selakangane sik. Nyeromoh kowe. Nyeromo. Lah lek kene apa jenenge iki lho? Kok ngomong Kene iki apa lek ra Kowe selakangan? kok ngomong selakangan nyeromoh kowe. Tik. Tik. Ya dalem. Nyeromo. Rasa ndak aku rasa Nduk. Lah jenenge iki to sapa ngono lho. Wis ngene cekleng ngene wis rasa talene Nduk. Wis ngene. Angel lho melu ki ya. Angel. Wis ngene lho, Suwi-suwi angel lho iki. Kakak nyeromoh Nduk. Apik, kakak nyeromo dagelmu. Oh alah gene ngono Nduk. Kowe sok. Sing apik. Ngejak dagelan sing ndek ra ndek dhuwur-dhuwur lho. Bocah. Wes. Dididik apik-apik nyeromo. Ya wis ra mudeng sak karepmu wis maksud wis kamela. Wong nek kaken kumpul uncek ngene iki lho. Aku wis tak pikir ora kleru kabeh kuwi anu. Suwi-suwi samane saya tuwek anu saya tuwek saya kenyih iki asine. Adegan kobong. Kenyih. Wes piye, Nduk? Wis ngono. Ayo. Tuk. Apa? Lho, kowe iki jaranane Mau lho. jare kon unggo ae. Lho, pokok ora nyeromo. Aku tak amul nyeromo. Aku lho izin. Aku lho putune kiai gitu. Lah alah, sampean ki putune kiai tapi kiai mau ngakoni putu awakmu.
jan bapak Victor yang ngeliram. Itu. Yo, iki piye jogete? Ah niku no jaranan sing Ya wali kondi. Trang tudung kan ya lho.
Ayo, ayo, ayo. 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 Urung koprol. Carane nang urung koprol. Ya weh. Oh, awas. Os. Ya, ya. Ayo. Sik. Kono sik. Kono sik. Kono sik. Ya, kono. Kono sik mikir sik. Ayo. Ayo mikir sik. Ayo. Kono, ayo. Kono. Ah, kono, guys. Oh. Ayo. Yo, yes. Oh. Ayo. Sisi. Sabar. Oh. Matane mlilik. Ya. Ya sik kono sik. Sabar, ini sabar sik. Mas. Oh. Was. Sabar sih. Sabar. Oh. Ayo. Oh, ya. Pak, sabar. Bro. Ayo. Pas. Loh. Sabar. Awas. Sabar. Ayo. Pas. Oh, iya. Pak, kengko nek cancer piye bocah iki? Oh, pas. Satu, sabar. Awas. Edo. Oh, iya. Oh. Awas. Pas. Oh. Was. Wah, jodoh dhuwur katokmu. Ayo. Katokmu jodoh dhuwur. Ayo. Nah. Was. Oh, was. Oh, iya. Oh. Iya, oh. Was. Asolole. Ayo. Pas. Yo, tandingi. Pas. Bos. Sabar. Sabar. Lah yo kudu awan. Was. Oh. Hey. Oh ya. Hey. Oh ya. Hey. Oh ya. Hey. Oh ya. Ya. Iya. Sabar, was. Oh, yo. HP iki.
Bapak-bapak, ibu-ibu, sae napa sae? Sae napa sae? Malih napa sampun? Oh alah, ya endi mau? Endi? Yo, masalah. Bukan nduk. Pas. Oh, selingono sik, Nduk. Pas. Sabar. Sabar, Mas. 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 Alon takon ayo. Masuk, alon, Nduk. Nek koprol alon. Mas, oh ya. Oh, baik. Ya, mas. Mas, iya. Wah, iku nek ora iso manak piye? Mas. Oh. Dek paling yo kudu dienekne iki. Pas. Loh, sampeyan lho. Ganti awakmu. Loh. Aku ki pawang. Banyune powes iki. Aku ki pawang kok iso diatur yo. Oh, sik, Duk. Sik. Banyu. Tangane ngene kok. Tangane ngene. Wis mari. Oh. Lah ngene kok. Mau ki ngene. Telepon jelu ta kowe. Mosok dadi yo mari cepet ki. Oh no. Yo, iya. Os. Loh. Pas. Dadi to iki. Dadi iki berarti ora sadar. Jak turu ae. Lho. Kok cak turu piye lambemu? Ora sadar nyapol ora sadar. Sik tak uculane. Mumpung ora sadar, uculono kabeh. Jajal cokoten dilu Kira omong. Ndi ngombene mondi? Masak. Tuk, ceklono, Tuk. Ceklono. Kowe iki nek nderek Mas Gondrong ki Aja ditambali. nyapa? Mumpung ora sadar. Lah, kowe iki nyuruh. Ayo, diapa-apane lho. Aja ngawur ae. Gocokno sik. Gocokno, lemahno sik. Gocokno to tak tambanane iki lho, tak mangsane ning kono. Bismillahirrahmanirrahim. Dok maju, Nduk. Jan iki rena-rena. Salam tunggal guru aja ganggu kanca aja nggodha demit ora ndulit setan ratuyan. Kaki danyang kaki bumi nini bumi kuasa ingkang nyesep jembar sukeripun kluthuk. Mugi-mugi saged waras kados winguni. Mbah danyang kaki bumi nini bumi kuasa. Modine ngelak. Bumi kang nyesep jembar sukeripun. Lare niki mugi-mugi kula nyuwun donga pangestu panjenengan. Muga-muga kanca ora nggodha setan doyan demit lan bulit muga-muga Kakang Kawadyarari dulur papat lima pancer ngalih. Aras yo, Nduk. Sabar. Gocokno. Kaki danyang kaki bumi koso ingkang nyesep depan sukaripun. Lare menika mugi-mugi kula nyuwun sabiyantu panjenengan Kakang Kawadyarari papat kebat lima pancer kasebut ari-arinipun hot sentel het. Kula nyuwun donga pangestu
Paras ya, Nduk. Ana sing ngobati aku ya. Eh? Ceklono. Oh, Mangan apa ya pedes mataku. sabar, Nduk, sabar. Sabar. Pedes. Jopomu dikenal lho, Duk. Kaki danyang sing baru sopawan gunung kene hot sontol hot head center head lemek turu jenenge karpet jeneng desa jenenge lemet nemplek ning katok jenenge kepet. Lho, apa? Sik, kowe iso nambahi nang. Tuk. Nah, nyentang leti. Sik sabar, Nduk, sabar. Jopone sing bener. Jopo mang apa? Jopomu mang apa? Karpet jenenge karpet mang apa? Kleru. Jelasno kok nek salah. Kudune kowe jopomu sing lene semara bumi karo aku semara bumi. Lah nggih masuk kula gawe kok kuwi. Ngono. Ora kok terus umang. Wis, jopono nek. Cek. Tak moi. Jopone nekno dhisik, baru lek jopone muni, kowe terus banyune lebokno ning kene lambemu. Ngono. Tak gojekane. Kele sing sabar Nduk. Ya ngerti, aku ngerti. Dina iki kowe kudu waras. Aja nganti kowe loro. Ceromoh kowe. Tuk, dagangmu ndak apik kowe. Kowe rekasane Ndak kancamu. gelok ngrujuk kancane piye. Ben padha mambu banyu pesinge iki ya. Ya nek mambune ra apa-apa dul, terus mlebu ning gone iki lho. Ngene kae cewek wedok kan rene tak. Bangsane. Junono. Kan rene, geret rene. Iki nek ra sing nambani. Lho. Ngene ora anu ora Wis jan angel ra mok dul. Oh alah. Ayo golekno. Le, lampune patenono dulu le. carane enek lho. Kecil. Itu apa sih? Drong apa drong. Alah, lambene. Ngene lho, arepe ngresiki jiwa iki kudu ragane diresiki sik. Ragane diresiki. Nek ragane ngresik, Oh, dadi iki bakal ndang ilang. Lah kene pas madhep ngene kok lambene rada Ya jopo nih lho kuwi. Kowe kok mesti lek ngentaya aku kowe. Nyeromok. Tapi ngene lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah bapak tangkir tangkir. Kelahiran apa? Setan takoni jane iki suku napa lho? Sing mlebu apa? Sing mlebu sapa iki? Mbah Supri. Sapa? Supri. Oh, Supri koncone Hasan. Hah? Koncone Hasan gogo numpak sepeda unta lho. Hasan po Sulaiman? Ngono. Oh. Iya. Kuwi mari ora mergo ditambani mambu abape lho. Gondrong guyu. Lah, ora mari no. Wis mari lho, wis mari. Oh, sik tak celukne Pak Lurah lho, Pak. Kakak, ngene. Anu, Iki Pak sing Lurah. iso mari. Wah, Iki sing nambah ngene, tak critani ngene. Iki tak bisiki aku. Piye? Isane mari, bocah iki kan ngene. Ah. Di ati. Pak Guntur. Oh, Oh, sing iso nambahin Pak Guntur. saweran. Oh, Pak Guntur. Anu, kinangan. Demite gelem ngale nek dikinangi. Sik to, apa enek duit to? Kira. Hei, rungokno dilon. Demite gelem ngale lek dikinangi. Lho. Masa demit tok ngerti SPJ to? Iki lho. Anu Pak Dewan. Sik, sing nginangi sapa, Nduk? Anu. Oh, lurah Nggih. karo Mantua. Jogoboyo. Terus Apa? karo Pak Guntur. Pak Mantumo. Mantumo. Tumo, Sapuan. Iya. Wantumo, Lurah. kinangane piro? Beh, jadi demit apa maklar aja. Wantumo 200, terus sijine wau 300. Wah, Omong-omong kuwi mudine combe kuwi. Mudin Jombre kala aturan Pak Lurah. Pak Lurah niki Pak Gini, Guntur Pak. niki nyun pertandingan nambah. Ini Pak DPR, kurang mari lah Pak DPR ini. Tenang ya. Gini Pak Lurah. Wah, Halo, tuk. Toto.
Pak mantumu ya Pak demit wedok iki. Asli demit wedok tenan iki. Wis, tenan. Loh. Modar aku, modar tenan kowe. Pak mantumu wis. Wis, tenan. Wantumu lah. Wis, duit stempel ketut iki. Wis. Oh, sik. Wis. Hop. Iki Oi, lah. Pak Tumo. Papan. Pak, nun sewu Pak Sun. Mbah. Pak Mantumo. Mbah. Papan. Demite njaluk 200 kinangan. Combe. Ya ampun. Combe. Nang tirogone. Biyen dalang iki biyen combe GI biyen. Ya wis kuwi Demit iki paling ora menyan mbok kembang 200 iki. gitu. Lah demit ngerti ya. Takon apa iki? Mbak Lurah 300. Ngerti yang ngono mau melu dadi aku. Ngapunten Bapak Camat kali Bapak Guntur dan seluruh masyarakat Desa Gesian. Lho, Mbak, niki nek dereng di tambi dereng Urung- malah mesake, Mbak. Ngapunten Bapak Dalang. Nggih. Rogo- Ngene ra, Mbak Lurah. Lek urung nampa di 300 urung iso mati. Nggih. Ngapunten warga Desa Gesian, kita mengadakan bersih desa tujuannya yaitu tetap menghilangkan semacam orang-orang semacam ini. Nah, Menghilangkan juga sesuker. orang yang sakit. Nggih. Mudah-mudahan warga Desa Gesian, Kedung Towo Suweden, Gembah Ripah Rojinawi, Amin. murah sandang, murah papan, Amin. murah pangan. Amin. Demite tilangi nggih. Nggih. Kita dibeli dari balai Gusti Allah. Selamat donya, selamat ngakhiratipun. Amin. Mari, Mbak. Aku ya anu, Dik. Ngene, Le. Tuk, tak critani. Oh. Lalu, Mbak. Boleh iki Sik, Mas, tak golekne. Mas, banyu sak ember, Mas. Mari ya, buka. Banyu sak ember. Om, Dalem. kula pun mantun. Ya wis. Mari, Nduk. Oh, tapi enten malih kok. Apa ki? kluthuk ya kok nyambung. Gas. Wes, mari. Ki gek lakon. Jokabaya. Jokabaya sing ndi? Sewengi kon ngene, ki engko renes ta iki. Renes, sewengi kon ngene. Jokabaya sing ndi? Atuh kok, Nduk. Jogobaya saiki ra iso teko, saiki sik lagi Joko Bajul iki dadi Jogobaya kok Joko Bajul. Mbahmu. Bang, ngene wis Ya. Jokabaya urung, Om. Jogobaya engko Jogobaya ning ditonton. Sing dadi kotaku. Nang Warasana ya? Ya, ki lho. Jogobaya. Jogobaya wis jan wis jan ora ngono dadi wedok. Mbak Jogobaya. 250. Ki jane dalang apa bang plecet jane iki. Lho niki mau kaya wis mari to, Mas. Iki lho kae lho kumat nem mlebu neh iki lho ora. Sampeyan mbok paham to kuwi mlebu neh. Kok barangku ndang Pak rokok dhuwit Camat. 250 kae bendang mari ngesakne kae ganggu rangkane. Engko baraku Pak Camat terus Pak Guntur. Ya ngono no. Anu ngarep kayak ana kotak amal ngono lho. Sampeyan jenenge sapa, Mbah? Supri. Supri mati tonggoku. Ya tanggomu kuwi sing mleboni aku. Walah, wong rungane iki gedhe ora cilik. Oh iya to. Iki Karo piro, berarti. Mas? 250. 250. Iki 250 tak utang. Jogobaya pewetil itu. Nah, Weh, Jan wis kaya. on. Pak. Wes. Anu ejak Bisa nek Jogobaya nek cedhil. Promone mawon. romone. anu nduk. Iki aku wis Pak Supri. Nggih. Sampun. Oh Pak. iya, Nduk. dikai dhuwit bosok. Nduk, 50 kurang jame jaluken kodol. Mari aku, Om. Wes, mari kene. Makasih ya. Nggih. Om. Iki mung guyon. Kuwi cara nembang-nembange apa? Tembang apa, Nduk? Kula. Heeh. Napa ninggal Apa beleran sik? Beleran sik. Oh, leren. Nggih, leren sih. Anu, dan ora leren itu mau duit Iki oleh piro? iki ndak iki kene. Leren penak ngono tok wis 600. Iya. Jual. Aku kemblong ngene bumbuan. Bergaya. Iya, Apa neh? sepote sing dadine kene kok. Nika. Uduk sing dadi mlayune kene wae. Oh iki lho cah iki. Saka ngendi iki? Jolotong. Ya.
Ayo. Blodok. Ya dong, Saya Kidung. selotong. Kidung Manggala. Kidung Manggala musiknya apa? Musiknya gaya apa deh? Ki nderek panjenengan. Kan gaya Oh alah. Niki to, ndamel gamelan to. iki lho. Kayak sepotnya. Lho lake damel spot. Heeh. Lake damel spot. Kene. Oke, ya. Oke, nah. Ben gaya sik. Iki bapak model. Oke, biar Oh, anu Cak Dek. Jakarta iki. Nggih. Kongko digongko Iya. nyanyi. Iya. Ini, Bapak. Lho sampean kuwi lho passion se Tampil anu model iki lho. delok wayang kok gelungan nyapun. Ngono. Lho. Lah dadi. Nek. Asik ini, passion. Asik. Oh, asik. Apik lho. Pawakane lencir kuning merati. Nembang. Halo. Oh, kula kalian iki. Nggih, siap. Oh. Loh, kuwi kuwi. Cuk. Ojo nyeromone lho, Cuk. Oh, nyromo kok mare. Kene lho, Nduk, kok iso rena-rene iki ngopo to? Nggih. Kowe aja cedek-cedek aku ki sinyalku api-api lho bengi iki. Kowe ora sembrono kowe. Ayo, lagune duet apa? Duet no. Duetmu apa, Nduk? Napa? Sing penak. Ayo. Lintang Semoro. Wis manut sak unimu wis tak ladeni. Sakarmu iki sembarang lagu apal. Apal aku seneng aku bocah ngene-ngene iki rada setengah kemampu ngene iki enak. Kemampu niku napa? Kemampu ki ya mateng ya mentah ning dipangan panggah penak. Ngono lho. Nggih. Ngono. Irungmu mbuangi, Nduk. Kula kan Cina. Cina aja dawa lho engko koyo henger. Saking Pak Basuki Ngipik Mbono Nggih. sedia beras asli Tulungagung. Min. Nyuwun langgam memanik Derek. wong pun diaturke. Nggih. Karya panjenengan. Kula kintenaken Pak Bani Juragan Jagung Gesian, Pak Kojin toko usaha tani Miren Ngranti, Bu Ira kios Bagas Kalituri. Waung, matur suwun. Yo, genduk kae suci. Ya, Dek, ya, Dek. Susi ya, Suci. Suci. Susi. Yo, Ci. Susi. Susi. Susi siliki kitimi. Mas. Makasih Cahyu ya. Aku lek bocah ngene iki dan seneng aku. Aku lek roh cah cilik ngene iki cuman Piye iki mau? Ceritane aku lek cah cilik ngene seneng aku. Iya. Ndang satset ngono lho. Kalem. Mulek tok. Anu golek iki oh tak golek sisih ya Cahyu. Sabar ya, Dok. nek kowe Ngene iki yo. nek kowe ndek dhuwit ora. Nama siapa? Kok sumbok rokok iki gedeng. Anu utang 50 ya Mas, utang 50 tak utang. Piye to? Iki Bang piye to ceritane kok? Niki lare niki kagungan jiwa seni. Angger ngertos swara gamelan ngoten men kudu joget mawon ngoten. Oh, Nggih apresiasi yang luar biasa. putrane sapa? Ah. Oh, namanya siapa? Oh, Cahya. Utangnya sinten Cahyu? Kami tua. Jogoboyo. Jogoboyo sik ya sabar ya. Sik. Anu utang. Oh, Utang. lek anake Jogoboyo kemang njaluk duwite sing dikekne mang. Kok ketoke trah dipancing kok. Tetoke. Anu Nduk, duwe Jogoboyo balekno 100 Nduk. Nyapa Anu, Dok. ora. Ya Nduk Cahyu. Ya. Salim Om Klutuk. Wah, masyaallah. Dongane Om Klutuk muga-muga tetep tuwek ya, Nduk. Jogoboyo kene le pinter ya Ran. Oh, ngono. Makasih ya. Makasih Cahyu nggih. Sama kas berapa Nduk? Ah ya. Ya wis kuwi bahasa isyarat, bahasa Aku lek isyarat. ngene koyo guru PAUD gitu Iya. ya. Bahasa Makasih isyarat. Cahyu. Mas. Nggih, Aku dawuh. bacotne gara-gara. Siap, matur nuwun Masun, matur nuwun Masun. Kae wis ketara arepe budal para wadya saka negara Ngastina.